berpasangan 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 saling joko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling-salakan untuk sakinah bernya apa berpasangan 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 saling joko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling-salakan untuk sakinah sak rampunge duk kepungkur panjenenganing Sun Winisuda dadi nalendra mapan ana ing negara Mandura anyuli Kanjeng Rama Prabu Basudewa jeneng sira Narayana ninggalake negara Mandura ngaturake puja lan puji syukur kunjuk Hyang Agung awit ripalungguhan iki Narayana wis gelem bali mapan ana negara Mandura. Jane Yayi Narayana ki bubar saka ngendi wae to, Di? Kok Prabu? Waleh-waleh menapa? Yektosipun ingkang rayi bibar kemawon nindakaken semedi tarak brata awit menapa? Awit dinten samangke wonten payo-payo ingkang animbrung negaranipun Paman Prabu Setyajid nuwun inggih negari Lesanpura. Paman Prabu Setyajid rak kagungan putra-putri ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Setyabama. Pranyata Dewi Setyabama wanita ingkang sulistya ing warna. Ketitik kathah para raja Narpati miyang bupati ingkang kepengin anjatu krami dumateng sekaring kedaton Lesanpura nuwun inggih Dewi Setyabama. Saking kathahipun para raja Narpati miwang bupati wonten satunggiling Narendra ingkang linangkung kasektenipun ajejuluk Prabu Yudakala Kresna, nggih Prabu Kresna Pujangga. Inggih Prabu Yudakala Kresna kalawau ratu wingking saking negari Dwarawati Purwa. Punika ngepenginaken Yayi Setyabama kanthi ngancam lan ngincim menawi panglamaripun Prabu Yudakala Kresna dipun tampik sayekti negari Lesanpura badhe dipun bumi angus. Lah dateng mriki Paman Prabu Setyajid ajrih karana mangertosi dhumateng kaprawiran lan kadigdayanipun Prabu Yudakala Kresna ngantos kawiyos dawuh pangandikanipun Paman Prabu Setyajid sok sapa sing bisa nandingi kasektening Prabu Yudakala Kresna tiyang menika badhe kaparingan wujudipun bumi Dwarawati Purwa kawimbuhan angsal putri boyongan inggih menika kusumaning ayu Dewi Setyabama. Sing langit kelap-kelap katon lereken canging alis are sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur wih latalah jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Lah banjur apa sambung rapete Prabu Yudakala Kresna kang ngepinginake Dewi Setyabama kelawan Yayi Narayana kang teteki brata kuwi mau Yayi.
Mekaten Dunjeng Koko Prabu. Sak sampunipun Paman Prabu Setyajid ngedalaken wujudipun Giri Swayembara. Sinten ingkang saged nandingi kasektenipun Prabu Yudakala Kresna saged nampi putri boyongan kang sarta nampi kamukten negari Ndhuwarawati Purwa. Kang rayi mangsa semedi nyuwun pituduh dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ngantos pinten-pinten candra laminipun. Mila ngantos ingkang rayi boten mangsul dumateng nagari Mandura. Sajroning Narayana mangsa semedi kula nampi wangsiting Bathara ingkang dumeling wonten ing Karna. Wangsit kala wau nedahaken supados Narayana anglebeti wujudipun Giri Swayembara. Nandingi kridanipun Ratu Ndhuwarawati Purwa ingkang ajejuluk Prabu Yudakala Kresna. Nanging miturut wangsit ingkang kula tampi Narayana saged nyirnakaken Prabu Yudakala Kresna. Kanthi catetan kula kedah ngampil pusaka paduka Kyai Ageng Nenggala. Pramila duka Koko Prabu, menawi wonten mulunging penggalih Kyai Ageng Nenggala kinarya anglebeti wujudipun Giri Swayembara. Nyingkiraken Nalendra Yaksa Prabu Yudakala Kresna mangke menawi Ratu Ndhuwarawati Purwa sampun kasembadan kula pejahi kanthi lantaran pusaka paduka. Tartamtu pusaka paduka Kyai Ageng Nenggala badhe kula wangsulaken malih dumateng jengandika Jeng Koko Prabu Baladewa. Edan-edanan. Oh. Prodhamon tablere genotap duka yayasinipi jojobang mawinga-winga wengis Wah dalah wis malane kerat leketeki jagat gelah-gelahi bumi panusumaning jajil sukertaning bawana. Kowe pinter Narayana. Olehmu miwir tembung rakit basa kaya-kaya ora ana wong sing ngerti sing dadi gedhohan lan setyamu. Ning Baladewa iki dudu wong loro saudon telu sak urban. Aku iki angin ae tak jaring Narayana. Mula tanggap sasmita sak tenane sak tekamu ana kene iki mung golek srana. Olehmu kepengin merjaya Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti Prabu Baladewa ki mapan pengapesane Prabu Baladewa kuwi mapan ana senjata Kyai Ageng Nenggala. Negara Mandura kuwi senadyan bawera nanging yen wis koncatan Nenggala padha karo ilang kang dadi yonine. Ing kene kok gunake kanthi bener becik. Kowe ngawu-awu nyilih Nenggala arep tok nggo ngleboni sayembara. Nanging satenane kowe duweni tujuan mentala karo Baladewa. Mengko yen Nenggala wis tak paringake kowe ora wurung kok ngendingke aku. Yen ingsun wis tumekaning Pati Mandura kok kakai bajingan ora enak iwake iki Narayana. Cawis payung sadurunge udan pupur sadurunge benjut. Kowe kere mlebu bale ora pantes nyidak bumi Mandura. Sapa wae wani ngogreh kawibawan negara Mandura ora nyawang kuwi sedulur apa wong liya. Caplak andeng-andeng ora pernah papan panggon kiplas Narayana. Wah! agalare sang aberangu arenang golek nempit gempit dosang arat ananing bawono Batu-batu bat. Koko Prabu
menawi Koko Prabu nyepatani kula mekaten semanten ugi kula Koko Prabu tiyang sabar menika wonten watesipun menawi paduka sampun nyepatani Narayana mekaten wiwit dinten menika ugi ngantos dumugi puputing yuswa kula ora bakal ana critane maneh Narayana ngancik bumi Mandura mriki Koko Prabu Rasah ndok penggak Yarawati. Sajake lek arep golek silian munduk-munduk. Dikira aku wong ora tanggap apa piye? Narayana ngerake tembung lho. Lek nyupan-nyupane ora minggat tekan Mandura nenggolo muncul tekan epek-epek ora mudyar derajat apa Narayana. Menungso ora kena gawe becik. Pancen citak dadi wong kere kan Narayana. Ya jingan tenane. Tak jicek raine. Tobat. Kok ana to Nalendra sing wengise kaya ngono. Kok ana ya menungso kok mentalan kaya ngono. Ben. Nek ora karo Narayana wis ora dulur-duluran aku. Ora patheken. Pancen wis cilik diatur angel. Pas jaman ana Widara kandhange kok nyambut gawe angel isine mung lintuh. Pancane padha sengkut tumandang nyambut gawe ning sawah dhewe malah lintuh ning omah. Lah kok saiki duwe kepinginan dadi ratu dadi Nalendra bedah Dwarawati Purwa. Arep dadi ratu-ratu biadake kuwi apa piye? Aku ngerti jane karepe Narayana ngerti aku. Mergo Narayana kuwi ngerti karo pengapesaning Baladewa. Yen nenggol iki lepas saka tanganku tegese lepas sing dadi jayaku Yarawati. Tobat. Layak to layak dulur-dulur kadang-kadang ora ana sing padha wani sowan mriki. Jebule kaya ngono to gedhoane Ratu Mandura Prabu Baladewa. Yen ana dulure sing teka dianggep duwe niat candala layak to layak. Layak to layak paduka menika namung gesang piyambak. Mboten wonten sederek ingkang caket kalian paduka ben. Ora dulur-duluran ora apa-apa. Urip-uripku dhewe. Dulur nek nek diatur gunane apa? Singkirkan pisan. Paugerane urip iki panggah. Urip kudu tetep lumaku, ngono. Urip ra tunggal ambekan mati ra tunggal luangan iki rek. Narayana duwe pakarti ngono ben. Citak dadi kere kan Narayana. Menawi mekaten tegesipun paduka mboten ngeman kalian dulur. Dulura nek ndak kena diatur nggih apa? Singkirne pisan. Nggih matur nuwun. Nek karo dulur ora ngeman tegesipun paduka kalian bojo nggih mboten ngeman. Lho, nek karo bojo ya panggah ngeman kok. Bojo kok piye to iki? Menawi paduka ngeman dhateng kula gadah panyuwun. Kowe nyuwun apa Yarawati? Kula gadah panyuwun. Sakniki ugi senjata nenggala mugi saged kaampilna dhateng ingkang rayi Narayana. Wela dalah, kowe kok yo ngucap ngono. Tegese kowe seneng karo Narayana. Kowe demen tok jane karo Narayana. Kowe ngesir karo Narayana. Nek nenggala tak silihne Narayana, aku dingkek, aku dipateni, Mandura dikakai, ora wurunga kowe mesti dipek karo Narayana. Ngono apa piye? Tobat. Narayana menika sinten? Wong nggih niku nggih kadang ipe kula piyambak. Rayi paduka menapa nggih saged kasembaten. Iso dulur, kowe dulur karo Narayana nek mergo kan aku to. Nek yen kowe ora ana aku, Narayana yo wong liya. Gek kowe nom Narayana yo nom lho. Aja to wong liya, saiki yo akeh to. Kanca mangan kancane ngene ya. Pokoke saiki anggere endi sing limpe ngono ae saiki. Mbok kuwi ipene, mbok kuwi adine, mbok kuwi. Saiki iki alibine iki adik ngono saiki. Kuwi adikku ngono. Alibine ngono. Wah, adik polane bayah aku.
Sinuwun mbok inggih paduka menika menggalih dhateng pangandikanipun para sepuh. Kridane ati ora kuwawa ndudah kuthaning pesthi pambudidayane manungsa ora bisa ngungkuli garise kang kawasa. Tigang perkawis ingkang manungsa mboten ngerti setunggal tumibaning rejeki angka kalih tumibaning jodho angka 3 tumibaning pepesten. Gedhong ana kuncen ana yen menungsa wis titiwancine pinundhut menungsa mboten saged selak. Dipun branda ngomime sayuta nyemplunga segara geni yen menungsa maksih pinaringan waliya jati. Jati temah nirmala mesti maksih diparingi sugeng kaliyan Gusti. Menawi paduka masih sujana kaliyan ingkang garwa kula Punirwati kaliyan ingkang rayipun Narayana paduka kabotan nyilihne pusaka nenggala kinarya adi paduka piyambak pados kamukten batobat wong ya yen adine entuk kamukten kudune paduka ya melu seneng kudune paduka nggih kudune melu bungah melu bombong mboten kok malah rina wengi paduka niku malah iri drengki srei. Paduka menapa mboten kemutan dok rikala jaman lelakon Kangsa Dewa jaman kepungkur paduka badhe dipun perjaya kalian Kangsa Dewa nanging awit saking budidaya ingkang rayi Narayana lumantar Kyai Ageng Cakra Baskara paduka mboten siyos dumugi ning pejah kawiyos dawuh pangandika paduka janji yen sak wanci Narayana mbutuhaken bantuan paduka samapta ing gati sawega ing diri. Lah kok bareng saiki wis kelakon dadi ratu entuk kamulyan keceh Raja Brana lungguh ingkrang-ingkrang kemul kamukten paduka lali karo janji paduka piyambak menawi paduka mboten netepi dhateng janji paduka ateges tetel jiwa kanarendran paduka sinun aduh mati aku. Yen tak rasa sedina kaya setahun rasane kaya wong bingung iya Awangi tak bisa turu aku tansah wisiranmu kebayanganmu katone netra sepulane iku wong rasa kangenku Alhamdulillah wa syukurillah. Wah, ora krasa jam 2. Wah. Yo gara-gara setengah jam nutuke lakon. Ya. Tenan pora ya. Wingi wis ditodhong karo salah siji anggota Astabrata itu. Wiwit biyen Akbari cita-cita bar jam 3 ora tau berhasil. Lah ya aku yang ngerep bar jam 3 kadang kala ya piye ngono lakone urung tutuk nek gak ono lagune nek sing durung dipinangkani. Sing penting leren. Ayo, sing penting leren sithik. Ambekan dhisik. Iya. Dasare iki ning apa kuwi? Ning dulure awake dhewe Mbak Sri Peseh karo Mas Bimo Cahya Kuncara langgenga anggone jejodhian nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Pancen sing disuwun kaya mangkono kok Dik Bagong. Wis aku ora iso matur apa-apa, ora bisa tutur sembur-uwur. Nanging bisa aku mung ndongake aku kelawan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, gitu.
sak pungkurku mayang ning kene, sak pungkure kanca-kanca Astabrata. Nabuh ana ing panggung iki Kang Sarta sak pungkure sinden-sinden mudhun saka panggung. Muga-muga Mbak Sri tansah karo Mas Bima tansah pinaringan sehat wal afiat, ayem tentrem anggone mbangun Bali Wisma, ngono ta? Ngono ya lah. Mergo ngene, arepa semeriah apapun acarane, serupian-rupian apapun acarane, nek wis rabi, ya toh, diesel utawa genset ke mati, ya toh, kowe ning kono lho, lagi wiwit urip ki ning kono kuwi. Wah, ngono ya le. Mula wong-wong nek mengucapkan selamat menempuh hidup baru ki ngono kuwi. Hidup baru lagi dimulai, lagi diwiwiti. Aja mung dipikir enake tok nanging ya pacobane ya mesti luwih gedhe. Wong jenenge tanggung jawabe luwih gedhe mesti ya otomatis pacobane ya luwih gedhe. Wah, ngono ya Dik Petro. Ayo saiki omong-omongan karo ngaturake tetembangan. Iya. Ora ketang 2 lagu 3 lagu kanggo ngasuh sawetara. Ya. Wah, mawawan ya wis. Gelar campur sari. Iya. Sapa iki mong? Rombongan kene sing siang malam sapa? Iya. Ya sing ibot kae yang jelas. Wah, jan. Prinsipe kanca-kancane kok krasa ngantuk raup. Pokoke dilarang sambat. Iya. Gandeng adicaranipun temantenan nika mau wonten pamundutan Setya Tuhu. Wis Setya Tuhu. Dibawani sik. Monggo. Nika gerongipun wonten kalih. Ayo. Gerongipun wonten kalih. Mas Heru, sapa ta sitoke asmane? Mas Haris, monggo. Sing arep nyarirani sapa? Mas Heru kenging Mas Aris nggih kenging. Dalamipun pundi to Mas jenengan niku? Kok kula nembe ngerti sakniki kula niku. Boyolali. Weh, Boyolali. Boyolali apa to kotane? Boyolali. Ndak maksudnya nek Karanganyar tentram Solo berseri. Boyolali tersenyum. Ya, ngono kuwi lho Mas De. Nyobi suarane nggih Mas Aris nggih? Nggih. Wah, jan kula niku riyen 4 tahun di Solo nggih. Arang Serawung, kula niku introvert, Mas. Yo, monggo Mas. Ya, jan. Pamintaku nimasitase hatot runtut tansah reruntungan. Mas Aris sampun kapok lho nggih, srawung kalih kanca-kanca Astabrata. Wah, mboten. Ampun kapok nggih. Niki nggone wong kenyih niku mriki Mas. Janjen kenyih atos-atos nggih mriki. Terus lanjut Mas. Ing sarina sawah datan kengkang sarampot lamun atoh caketing ati. Mau yo hadir anu Imron. Wis mulai ta. Wah, wis mulai. Kuwi idolane
Apa? Idolane Mas Tiar kuwi, tenan. Siji Imron, loro Alpan. Jan tenan, SMKI tenan. Maksudnya iki gak enek iki belajar. Ngono lho. Terus, Mas. Yen cedhak tansah mulat sito asih pindho mimi lan mintuna Jenengan Boyolali ini pundi, Mas? musuk Musuk. Nggih, Cuk. Musuk kula ngoten lho, jadwal teng Boyolali. Nggih. Teng apa ya? Oh, musuk Pak Joko, nggih. Terus ditelaske. Hayo nimas bareng Hanatapi wajib Telaske? Sito asih Mbak Denko. Lebih karena aman wis to. Ora piye-piye. Jagong aku ngur jagong ya. Ayo, lagamno anu Pika ayo. Nunu enonong ya. Enggak ya. Ayo. Di situ aja biar ketok misterius ngono lho. Udah apa-apa. Aku kang setya satu Terus?
kabar piye saking pundi, Mbak? Saking Caruban, Mas Dalang. Oh, nggih cedhak terus becek mriki ngaten nggih. Nggih, Jagong niki mergi napa niku dayane Mbak Sri nih lho Mas. Dados temanten anyar. Terus saking Caruban keblasuk dugi Nganjuk. Oh, ya ora apa-apa ya jenenge dulur niku sak bisa-bisane kan wektune tidak terbatas Jagong niku. Nggih ta? Nah iya, Kula pengen nyekseni bahagiane Mbak Sri dados temanten anyar. Nggih, wau kula salin klambi dalange ya lho, salin ku ning kamare Bimo karo Sri. Lah pripun? Wis tak asmaki sik iki. Sadurunge dienggo tempur iki kudu tak. Tak asmaki sik iki. Kula wau lho Mas dugi mriki to, kan terus mampir teng daleme Mbak Sri to. Heeh. Lah kok wis minep lawange kamar. Wis sepi ngono kaya ya? Pun kula dodoki lho kriyeh-kriyeh. Wis ora umum Sri ya. Ya. Tresna. Mugian tuk berkaing widi Op. Aku kang setya Tembang menika nggih kula kintunaken pinanganten kekalih Mbak Sri kali Mas Bimo. Jare Mas Bimo sambat karo aku mau. Wah, jare wis kesel. Duwe gawe iki tiba yo kesel yo. Nganti urung sempat turu wit wingi. Ngono ya wis ora maido dadi nganten. Ya, ditentekke Mbak Yop. Ayo.
Ya. Mugianto Matur nuwun nggih Mbak Yowika. Pun dono swara dispesialkan untuk pinanganten berdua. Nah, wis diselake, disenggangke wektune rene nggo becek karo dulur wedok. Nah, Baden kok yo. Heeh. Ya, berdiri ya. Jayan. Langsung berdiri, mboten disepoti. Sepoti ora? Nyuwun sepoti ora? Sepotino. Sepotino, Cok. Oke, Cok. Ayo. Wah, anggere gosek wis nyekel base wis ayem. Ayo Mas Gosek. Kok aja salahne lho anjing. Hei, yo. Hey! Oke. Siap. Mbak Denko selamat pagi. Nggih, selamat pagi. Ayo. Sing musik, Mbak, sing anyar apa? Sing musik? Heeh. Musik. Nyanyi ya aku. Lho, lha piye? Derep. Iya. Nyoba sumanding. Oh, semanding. Semanding ngono kae lho. Semanding ta. Semanding. Semanding Mas Tris. Mas Tris pengibut senior nganjuk. Iya. Ya gur karek kuwi tok nganjuki. Napa nggih Mas? Ya niku kalih Pak Guntur. Oh, niki lahirnya zaman purba nih Mas. Wow, zaman dinosaurus terus. Oh, dinosaurus. Dan niku tunggale jenis napa Mas? Sapa? Mas Tris niku jenis napa? Nggih Pitekan Prus Erectus lho. Ayo Mas Tris, semanding coba kaya apa? Iya. Hey. Oke, masih bersama Campur Sari Astabrata. Jagat
sambil bergoyang. Bergoyang yo. Badanku Asik. Terakhir ibuke Ayom. Ya. Ibu guru kita. Nah, ya ibu guru kita. Nggih. Bu Ayom. Pripun? Anu, terakhir sing anu nuansa duet. Oke. Karo Mas Heru bisa, karo Mas Aris bisa. Gak dadi yo. Mas Arya kok wis luwih tawan mung to Jal. Nggih. Lho iya. Yo. tapi tak anu, tak tengeri. Maksudnya ki aku angger Banyol kok Arya Ibra Arya khususnya. Nggih. Kuwi cek iso guyu ngono, berarti wis sehat. Sehat. Kaya ning ndi ke sing lara ke? Blitaran kok tidak? Gak iso guyu blas. Meneng ae. Mbek merem ngono. Aduh. Oh. Layak teko omah gak aro-aro. Weh. Kesel mbakne. Langsung suntik ya kayak? Suntik. Nyuntik apa suntik? Loro karone. Oh, iya. Ayo Mas Heru. Oh iya. Lah madu tiare janten ana. Ini ki Sri wis halal loh. Stay halal ya. Stay halal. Kamu juga sudah sama Mas Arya. Karek jenengan tok. Aku cik anu ora halal ora karom cik makruh iki. Iki dilakoni. Makruh. Aku ngenteni lulus sekolah. Lah gile domongi kok. Cek Sekolah kuliah. suwi. Semester telu lagi ya. Lumrahe sekolah SMA sampai kelas 12 nih sampai kelas 20. Wah, Sri, wis ping pira ki? wis ning kono. Kok wis wing pira? Lebih ning kono ya, Mas. Mosok kok. Itulah. Nggih. Oh iya. Itu sama Bimo itu. Oh iya, masih di situ. Anu muga-muga nggonmu omah-omah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Awet nganti tuwek wis ngono tok. Amin. Apa ki lagune? Ayo berdua. Anu Dewa Tresno to? Dewa Tresno. Iya. Wis rasa sambat yar. Nameng di awan jere gak nabuh belas jere. Mosok ngomong ngono Mas. Ya, gak kanggo campur sarine kayaknya. Aku kimeng sawan aku yo anu Mas Sam. Ayo. Heeh, Dewa Tresna. Ayo kanca-kanca. Oke, spesial
Kampir Banaran Wetan buat Sri dan Bimo. Iya. Bisa. Enak ngantuk-ngantuk ya Sri ya. Gedang keripik telo sithik edang waton rata. Permintaan ingkang dereng katur saged kula aturaken di pentas-pentas berikutnya. Matur nuwun. Menika nggih saking Bunda Angel Heaven pembina FMA dereng saged ngaturaken lagunipun dapat dipinangkani di lain waktu nggih. Yoga ndonga kanggo Mbak Sri, Mas Bimo. Iki samawa dalam pernikahan ya mugi angsal janahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yo keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata nutuke mbacotke lakon kaya ngapa babareng lakon Banjaran Narayana.